Wilujeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani komplit sisan ya. Ya kurang kuwi berarti. Lah, Tatin Lestari Handayani titot. Oh ya, Tatin Lestari Handayani titot oh. Ya. Wah, hati-hati hurufe O karo I cerah. Lah apa? Lah kok nek kleru? Kleru kira, kleru ndekmu. Ye. Lah iya toh, bener. Ayo toh. Titot. Ayo, ayo ti- O karo I. Ayo titot ki ndekku. Nggih. Nek ti ya, wis rasa sebutke. Ya. Kuwi disupet ngoten lho. Nek jenengan pun dereng. Kula mpun kula. Ampun ta. Tak kira nek urung. Lah mpun sing delok. Ora meneh to ora seminggu pisan. Hasile saya hasile. Pun sae ta. Pun sae lho. Mulane wis supet mergane supet ta. Kita langsung berdua. Biasanya ini siji-siji ini langsung loro wani. Wah, wis kurang lah siji kurang lho. Kurang ta? Kurang lho. Oh, dalange pancen ya cilik ning gedhe. Gedhe. Kandel kaya le. Celak gedhe kaya. Pak kempet lho engko. Ah, kempet genting aku obah sithik. Iso obah piye? Iso. Oh, iso ta? Delok obahmu kaya apa? Oh, ngono. Nah, dikempet gampang obah. Nek iki nekat dalange dikempet ya gelem wae. Nek biasane kudune iki ra gelem lho. Asa selenggarake ya. Oh ya wis apik kowe apik le. Suara ngene iki cara Mbah Waleo sing ngarani kandel tipis. Kandel tipis? Heeh, dhuwit munggah tipis, mudune kandel. Nek ngono aku ketoke piye? Kandel kabeh kok. Stawro ye. Wah. Mune kandel kabeh. Ana yang tipis ya. Buspito. Silireng samirana mri kalakus oh sekar kadung di Nologaten ya? Masa sih? Iya. Oh iya, Nologaten. Oh iya, Nologaten. Nologaten, iya. Logat Inggris. Sekarang soan di sini Braci Mantoro tempat Bapak Tony. Oh iya, nggih. Enggak pakai ulung. Ngomong Mbak Tatin. Nggih, karo Mbak Tatin iki. Mosok aku urung dibagekke kok. Oh ngono ya kenten.
Wilujeng dalu Mbak Tatin Lestari Handayani komplit sisan ya. Ya kurang kuwi berarti. Lah, Tatin Lestari Handayani titot. Oh ya, Tatin Lestari Handayani titot to ya. Hati-hati hurufe O karo I cerah. Lah apa? Lah kok nek kleru? Kleru kira kleru ndekmu. Ye. Lah iya toh bener. Ayo toh. Titot. Ayo O karo I. Ayo titot ki ndekku. Nggih. Nek ti ya, wis rasa sebutke. Ya. Nggih, Sugeng Dalu Mas Yusuf. Nggih, Wilujeng Dalu Mbak Tati Lestari Handayani titrat. Iya. Ya. Oh, iki dalu menika dipun timbali dalang Bapak Tony wonten ing Tekil Glinggang Paracimantoro. Dicara. Dicara syukuran pernikahan anu. Kok pernikahan toh? Syukuran khitanan. Ya. Berarti jinnya titot mau. Oh ya. Wih disupet ngaten le. Nek jenengan pun dereng. Kula mpun kula. Ampun ta. Tak kira nek urung. Kula mpun sing delok. Ora meneh ta ora seminggu pisan. Hasile saya hasile. Pun saya ta. Pun saya lho. Mulane wis supet mergane supet ta. Kita langsung berdua. Biasanya ini siji-siji ini langsung loro wani. Ah wis kurang siji kurang lho. Kurang ta? Kurang lho. Oleh cah cilik nih kok ya gendel baik lo ya wis ngono ki malah ape langke kok coblo to blak utang lah blak utang terus tegang anu terus terang hei apa hei apa iki mau terus terang aku muni terus terang lah udu lah apa sing pertama mau orang ngono ayo sasar susur ya wajar kok mau piye jane di anu alon-alon blak utang terus terang ya aku itu. Dengernya bukan lah apa? Lah kutang terus tegang. Ya ya wi mau ngono. Aku wong sasar susur wajar ya. Di salam-salam Mbak Tati le bali saka kagem para warga. Tekil ninggang. Cing, aturaken Wilujeng Dalu sedaya mawon. Mugi-mugi engkang rawuh wonten mriki, sugeng ningali wingit wacucalipun menika Dek Yusuf. Wacucal. Nggih, lan derek mangayu bagya untuk Dek Dito, anak Anung Andito. Dawane jane sapa to? Mbah sapa? Dito sapa, Mas? Dito sapa? Kula lali kok nggih anak kula. Lha piye to? Ya wis sebentar. Rafael Anandito. Rafael Anandito. Ya. Muga-muga bisa dadi bocah ingkang saged mikul dhuwur. Mikul dhuwur mendem jero. Beneng ki wae. Aku nek Alisa ngomong ngono iku kudu digatekke, rasa diganggu, aja diganggu. Ayo. Ya iki jawane lho aku mencari kosakata. Ya. Sak metumu. Mik apa mikul dedel? Mikul apa? Jero. Mikul jero mendem dhuwur. Kebalik. Seneng iki wae rapopo. Salah iki biasane diwolak-walik ya oke kok. Mugi-mugi saged bekti marang wong tua piyayi sepohipun. Amin. Lan saged migunani dumrat nusulan bungsu. Amin. Amin. Dadi sukses lancar rezekine sesuk genten ngeragati wong tuane ya toh. Amin. Amin. Disuwun mancen kaya ngono. Ya ngono wis. Kuwi dong akhir ah. Ya aku padha kowe ngono ki, Bae. Lah ya nunut. Kok nunut? Adik nek nguyuh wae dhewe-dhewe kok kowe ndongane nunut. Nguyuh yo dhewe, aku ning kamar mandi dhewe, kowe ning kamar mandi dhewe. Nek ndonga yo ngono. Nek ndonga iki kan kowe wis kabeh to. Kan rima wis tak sebut kabeh, lah aku ndongake piye? Ya apa liyane kan yo akeh. Oh ya. Kagem Mas Dito. Tapi wis mari ketoke yo. Iya. Kagem Mas Dito, selamat menempuh bentuk yang baru. Nah, ya. Bener. Lek nggunake sesuk sing ati-ati. Aja kaya wiyaga iki lho. Emang piye nek wiyaga? Sing ngendang iki lho nakal banget e. Oh, nah. Kayak kenal harus sing ngendang ya. Kenal lah iki kakak kelasku. Oh. Sing ngempul kaya saya nakal kaya. Oh, akal luwih nakal kae. Ya iya luwih nakal. Iya. Pak Ipong ya. Pokoknya doanya yang terbaik buat Mas Dito. Matur sembah nuwun. Lah aku ya saya pahit nek kuwi. Ya, menika sampun mendoakan. Biasane njuk buka swasana engko sak tembang ngono ta. Bengong karo ngenteni Mbah Waloyo niki. Mbah Waloyo ten pundi ta? Kedo Pranteng Bedoyo. Berarti kedo beli nggih. Nggih, dobel. Sonane entek jare kok mriko.
Ah, alasan iki senengane ngono. Nggih, jan ngoten niku kuwi kok kepanggih kula nggih. Mugi-mugi ya wis. Tekan ngene normal. Ya. Dibuka Sinom Parijoto. Ya, Mbak Elisa karo Mbak Tatin Lestari Handayani titrot. Ya. Tatin titrot beres aku dawa-dawa. Oh ya, Tatin titrot. Bangane si Lestari Handayani po? Hah? Boleh milih tetote bangane si Lestari Handayani? Ya kan, Tatin Lestari Handayani wis jenengan wae. Tapi kan ampek Lestari Handayani nih, Tito apa artine? Tito iki nama panggilan waktu kecil. Oh, tak kira. Aja ngertekke liyane. Oh, dudu enggak ada. Tak kira versi gede apa? Pit tot. Kamu apa aku? Pingso ta? Aku kentengan dioper mawon ya. Ya Mbak Tatin sik sing gedhe sik. Nggih, sing gedhe sik terus cilik. Biasane cilik terus gedhe. Piye ta? Lah bener gedhe dulu lagi kecil apa cara urutane cilik saya gedhe ngoten lho. Oh, ya kaya simpingan iki lho ya. Nah, iki cilik saya gedhe. Nek jenengan iki ukurane lagi pas apa? Sedengane. Oh, sedengane. Iya. Sedengane ora ngopo-ngopo. Kaya bar kuwi gedhe. Ora mesti. Kok ora mesti? Jenenge jare umure iki saya gedhe ngono lho. Oh lah iya itu manut perkembangan zaman. Iya. Iya. Nana. Lagi tengah 11 yo. Lah ya kok cepet banget kasihan limbuan jam 10 to. Biasane limbuan setengah 11, jam 11. Yo yo anut ilining banyu. Oh, hah? Ngendi banyune? Iki sajake reso ndawake kok soalnya dadi kecepetan. Lah yo sen apa-apa. Iso ndawake iso. Lah utun aku sekan kene. Lah nek patokane jam 11 piye jil mau? Lah aku Mbah Waluyo patokane jam 11 niki. Oh alah. Ya sinom sinam sinom sik yo. Enggak. Jujur li, jujur li. Apa? Ngerti rasu jujur, jujur li. Jujur li itu bahasa Jaksel ya? Iya, jujur li. Aku tuh kagum gitu loh. Sama? Sama adik Yusuf ini. Kenapa? Karena dia kan isi cilik ya. Iya. Tapi pikirannya gede ngono loh. Dia tuh bakat banget, dari dalam ngono loh, mumpuni. Dari aku ki bombong. Bombong manah kula ngono lho. Mung mongkok bonggo. Mergane ana bocah ning iso nguri-nguri kabudayan Jawi. Kabudayan Jawi kaya ngene iki, ngono to. Mongko benontone akeh banget lho kae lho yeah. Tekan kono parkire ra sedeng. Sedeng. Ya. Penonton juga enggak bisa dihitung kok malam ini. Hah? Gak iso dihitung ya? Lah edan mau ngitungi penonton. Lah ya ra iso saiki drijine mung 20 piye le ngitung. Mongko wis ke 20. Nah iya. Yo kek banget. Saiki Mas Yusuf iki yo daftare jadwale. Jadwale kowe. Kowe jantanan.
Jenengan. Sesuk sekolahmu njo piye le ngono kuwi? Bolos. Sekolah ora? Bolos. Tutok gundule wae nek bolos sih ngawur. Mayang yo mayang ning sekolah juga utama. Heeh. Nek pelajaran turu ora masalah. Oh ngono. Tebakate pancen mayang berarti ya ora apa-apa. Gurune iso maklum kali. Maklum ya. Nek kira-kira Mas Dito apa ya cita-citane ya? Sesok neruske bapak ya. Bakul kayu ya. Juragan. Juragan, juragan kayu. Ya sesok berarti munggah meneh lah dadi juragan anu apa jenenge? Etalase. Ya, mebel, mebel. Mebel ya. Fur apa? Furnitur. Furnitur. Ngono lho. Furnitur apa furniture? Hah? Hah? Furniture. Furniture. Yes, kuwi. Aja njuk bakul kayu njuk munggah tadi bakul godhong. Mbah Walu ya. Lah kuwi Mbah Walu ya. Iya. Ga. Kapati liyane ngono ki Bapak Tone iki ya paring sih kawelasan karo kalih kula. Oh. Napa? Ngomah nika diparingi cendela. Iya. Jenengan ta? Nggih, kula. Tak cendela. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun sanget Bapak Tone ya. Njaluk lho, Sa. Aku ya nek kowe cendela. Mas cendela kok kowe apa? Aku njaluk cerobong asap lah ya. Kok cerobong asap? Iya lho. Lah yo. Nggo ngopo niku? Nggo ngepul-ngepul, nggo anget-anget no lho. Aku gampang kademen kan ora duwe lemak no. Oh nek aku njaluk dipan wae ya. Kan njaluk dipan. Ning kudu sing kuat. Wah, nek ora kuat. Lah jeplos. Eh, nece. Pak kempit wae engko. Ah, kempit genting aku obah sithik. Iso obah piye? Iso. Oh, iso ta? Delok obahmu kaya apa? Oh, ngono. Nah, dikempit gampang obah. Nek iki nekat ya dalange dikempet ya gelem wae. Nek biasane kudune iki ora gelem lho. Asa selenggarake ya. Oh ya wis apik kowe apik le. Ya. Pinepsi yang jajal. Ya ya coba. Jajal ya. Dikorke. Ya, ya. Bareng ana Mas Yusuf. Bareng mawon, bareng. Karo jenengan ya. Emoh kula. Lah ngapa? Kula kula ra iso. Ndak ra apa. Ha oh, ya wis. Ji ro lo ya. Oh,
Sampun mereka sinam sampun kepon pinangkani. Karo ngenteni Mbah Waluyo iki aku minangkani pamundutan yo saka sapa. Iki ana saka kanca dolan yo. Kanca nongkrong sapa? Mas B yo. Mas Bayu yo saka Jeruk Legi kono. Heeh. Njaluk lali janjine dijae pongke Mbak Tatin khusus nggo Mas B. Yo ngono. Ya wis. Ya sesuk tak tagih. Kok sesuk? Ya saiki no. Lah ya urung ana kaya niki dereng enten amplop Mas. Nek dadi dalang iku kudu tanggung jawab lho. Nggih, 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 nggih. Apa dikira wedi? Nah, buka nek. Apa dikira wedi? Dikira maning, ndek ndi? Ndang buka ndekmu. Enggak sih kan. Lah aku iki ya tegel wi bocah lho. Heh, iki DP. Oh, lah pira dong, pira? Donge yo meng 100 niku ah. Kok DP? Lah engke. Berarti punjul no. Punjul. Lah ndi punjule? Lah niki. Besok. Cah cilik malah pinter e lenjang. Lah niki kan diitung to 0 0 4 0. Heeh. 6 7 8 9 10 0 10 11 12 13 14 15 niki kathah nole punan niku pun. Mun ge dipinangkani ndak kula diantemi wonge mengke mengke. Wonge sing endi to jane? Wong enten ngomah. Walah lah. Nang omah. Kira nek nang kene tak kon rene yo. Iya ora arep dikempit. Yo kabeh-kabeh kok dikempit. Senengan yang udah dikempet. Ada senengan lo. Iya. Galak. Dipinangkani. Dipinangkani mumpung si sansing pelok. Ya. Oh nggih, yeah. Kali Mbak Tatin to, lakung ko. Ngasuh. Ngenteni sawiran yang berikutnya no. Ya. Weh, apa ya arep jaluk sawer ta? Sing liyane aku nek karo cah cilik ra tegel. Ning ku tak golekke lah sawaran online lho. Saiki kan wis usum kok ngono to. Apa Pak Toni mosok ya ora nyawer yo kebanget. Tentu, Pak. Pak Toni. Dito lo, nanti ya nyalain Mbak Elisa ya. Aku tak rono joget. Wis arep di. Jos. Waduh. Wis dibujuk Betari Durga. Wis dibujuk Betari Durga. Endi sing Durga endi? Iki ta. Ben karepmu Durga Durga ya ben diundang rene kok. Dikletak wis ha. Hooh, tak kene kok ya. Nesu. Aja ngono. Nggih minangkani pamundutan saking sapa? Mas B. Mas B. Nah. Iya. Nadianto nang omah. Nomere nang ngono ya? Iya. Heeh, nomer kene. Kok madhep rene iki kaya ngono sih? Iya. Lek mau madhep rene iki lho kok sak awake ngene. Nek biasane mesti sirahe tok ngene. Ngene kenger gulune. Ya kabeh wae berarti kabeh. Nah. Nah, ngono kuwi. Kok bae ya. Gembung mboten. Gowo, gowo. Ngece suwe ngenteni Mbah Waluyo tekan jam 11. Nek jam 11 ora tekan ku tekan kita antemi. Ya sel ngono nek teko tenan piye? Aja ngono. Ora wani kok karo wong tuwa ya. Yo, Mbah Wani. Dina jos ajos bae. Ngopo pengen tak suarani e? Moh atos kok. Eh nek ra atos ya piye? Ya nek swara iki sing alus. Ya kan delok mungsuhe. Ya mungsuhe cilik ngono ngene iki ya menyesuaikan lho. Nah nek mungsuhe cilik piye? Apike atos wa? Apike ora usah disuarani wae. Daten. Oh dalange njaluk kon nyikut ngono. Ya nyikut genti kok. Suara ngene iki cara Mbah Waluyo sing ngarani kandel tipis. Kandel tipis? Heeh, dhuwit munggah tipis, mudune kandel. Nek ngono aku ketoke piye? Kandel kabeh. Kandel kabeh kok. Stawro piye? Wah.
mone kandel kabeh. Ana yang tipis ya. Dompete. Dompete iya bener. Mulane aku nyambut kerine ben dompete kandel. Langge. Terus dito gitu lho. Ya. Anane pijer rasa maya pinter golek alasan Jae seneng ya ora aku. Wah, seneng suarane ora seneng ngono. Nek seneng wonge ngopo? Ora ngopo-ngopo. Entuk lho seneng. Seneng ora? Mboten ora seneng kula. Lah senenge sing kaya sapa? Senenge sing ora ngono kuwi. Sing piye? Sing piye? Sing liyane kuwi. Kaya Via. Yo ora apa-apa. Walah, tipemu ngono kuwi. Dadi nek kaya aku ora seneng. Mboten kok ya. Lah ngopo mergane? Alasanmu apa? Mboten apa-apa, kabutan. Nek masalah kabutan ki iso disiasati. Kabutan raket ngono lho. Lah iya disiasati ya iso. Emah aku ra apa. Anyane ayane. Menek nggondong kono ra gatuk. Eh are menek nanti. Mbah, menek gunung. Gunung endi? Merapi, Semeru, oke, Sindoro, ora. Oh, dalange pancen ya cilik ning gedhe. Gedhe. Kendel ya, Le. Saiki rada kendel wis enek. Biyen pertama kali ketemu rawani omong. Arep dikempet ta, Mah. Lho, penak lho dikempet ki. Lah bareng tak pikir-pikir, mencanane tak pikir-pikir, iya, kempet ku koyo medeni, saiki koyo gelem aku. Cintanya gelem ora? Wes rasa. Go. Ngandar-andar ngandukku aku wes ora percaya. Kopi susu aja. Kopi susu ki bingung ke lho. Lah piye ta? Kopine ngejak melek, susune ngejak turu. Eh. Susune sapa? Gon kopi niku lho. Masa ta? Nggih. Lah kan nek kopi susu dicampur. Lah kan kopi kan mengandung kafein sing bisa menyebabkan mata itu melek. Heeh. Lah nek dicampuri susu, lah susu kan mengandung zat apa ngono sing iso marai ngantuk. Karena ngombe kopi susu ada pitet sih saya. Berarti
Mas Yusuf nek ra iso bubuk, mik susu. Ya, itu. Susune sapa? Sasetan kok. Ya bener sasetan kok ya. Ana ngono ki emoh. Lanjut ya. Ya, lanjut. Yo. Cen-cene kowe ning amor jinden. Oh, dadi kemayu nata. Yo. Lanjut ya. Lanjut. Cen-cene kowe ning janjine request Mas B. Nggih. Makasih. Sama-sama. Walik Slendro, Nduk. Ya. Mbak Elisa jumeneng, ya. Bapak sekong endi? Sekong endi, Pak? Ditutup. Sekeng pundi, Mbak? Ndadak kerah karo bakul kopat tahu. Lah kok iso niku? Aku ndadak mandek tuku kopi tahu ki ditarik pedes mboten Pak. Lambuh mangan urung aku ya ngono Pak. Ora ditakoki resake pedes napa mboten ngono lho. Ora takon lah ya pedes mboten Pak. Lah mangan kuwi urung kok mbuh aku ya ngono. Kalau padu karo nang kamar mandi ngono kuwi aku. Lah kleru nang nggon kamar mandine wong wedok. Nggih. Terus yang jago itu buta huruf untuk raiso moco iki gini wong wedok kono kebak lho mbak aku dua saru raiso moco ini rasa trigis iki ya sok digo wong wedok aku ya nah iya ini wilujeng dalu mbah walo ya ini wilujeng dalu ngapunten ini kalau rada telat masalah dualane anu di aspal lagi loh lah di aspal loh iya sindene teng bedingir. Teng bedingir seragame pink. Sing beda dhewe niki ungu dhewe. Iki wis seminggu ra diundhuhi dadi abang kabeh.
Nggih, Pak. Jadi nggih ampun nesu nggih, Pak. Jadi nggih ngapunten karang ya. Wah, iki mulai nyalip wong nyu ditebon ngantinan. Wah, wis kurang-kurang. Apa-apa donge kula niku mboten mriki lho, Pak. Donge kula niku ten Surabaya. Surabaya niku ulang tahun. Ning abot-abote kula kalih tadi Mas Yusuf. Nggih, matur nuwun. Soale ning Surabaya kuwi ora diundang. Dadi tak kira nek job rono barengi terus ngebake kene. Wah, aku ngopo ngepakan boyo apa nang Surabaya. Waduh. Nggih, begini iki. Lah nggih begini iki apa kok ngene awan. Begini iki acarane syukuran khitanan ya. Senenge kok kaget. Khitanan niku kena diarani Rejang Hernowo Supit. Ya. Rejang niku ngiris, her niku banyu, nowo niku dalan. Ngiris dalan banyu. Rejang Hernowo Supit. Sesuk melih niku nek supit ampun meruput-meruput. Sesuk zaman saya maju supit nganggo mesin. Oh, umbah-umbah nganggo mesin. Nggih. Mliwet nganggo mesin. Sesuk iki supit ya ana mesin supit. Oh. Kepiye niku? Bentuke kaya helm, bolongane pirang-pirang miturut gedhe cilike sing arep disupiti. Nah, terus ayo sunatan masal. Wong nglumpuk slep-slep-slep. Wes, no dokter, wes, kabeh siap, no ceklik, no metu, wes, Joko. Neng tonggoku cilaka lho mbiyen. Lah, ayo le percobaan gue rayel iki anyar mesine, nggih, tetak gratis. Yo. Sepiro, nggih, miliyo sing di sing sedeng nggih. Oh, rada sesak, ya lagi sedengan, slep. Wes, duripke ceklik, wes metule. Lho, lah kok entek. Ora bebayane to ngono. Anu, mesine iki konslet. Terus jokong duwe nangis entek dokteri tenang wek wek si enom si sorak trukul nah ya apa ya bisa padraknya kuku ya dikancani Mbak Tatin nih kini duk cahayu wes wera toko penuh ini ya woi tadi dah wes aku anggur ketemu Tatin nih rasanya tenang lah kok bisa gitu kan kuya apa ngusin kekokek aku kaya bojoku ki yo mlakune yo muni ngono. Lah. Nang ngger kepleset. Iki jane apa to jane, Mbak? Wong mlaku kok muni ngene. Lho bojoku ki lho tak anggo anu bojoku ki angger kaya ngono di bojoku. Mulane aku angger ngopo-ngopo ngudulanan HP sing isine pi angger kruku kekokek. Oh bojoku mulai ayo. Ayo. Awas lunyu kuwi. Ora tenan. Nggih ya kok iso muni ngono ya apane ya kuwi. Apa kalah karo mercon? Mercon. Dari mana? Dari rumah. Kok le pupuran ngono sih? Ketoprak ya aku mah. Ketoprak ya teng bedul. Ora dadi apa nek ketoprak dadi apa? Dadi buron laron. Yo biasa nek sering ketoprak ya dipupuri ngene. Oh, aku liftikan barang. Lho iki jero barang tak litik ora mung njaba. Mbok mau iki tak odhei. Ora rata ngono to, Mbak. Lah nek rata ndak kubal-balan. Kok nek nganggo lifting, nganggo bedak, nganggo alis. Lah kuwi ora nganggo mah dadi kok demit. Wis malah tak ngenek-ngenekke gatel to ora tau nganggo kuwi dadi gatel tak ngenek-ngenekke malah raiku rata kabeh. Ketoprak sing mau ya lucu yo nan. Lah piye lucine? Ketoprak u perang japukane kalah ku nganti guamplane kesel nabung ora gelem kalah anggur dua to. Kedut tadarane, kowe iki kalah ora sudi. Sapa kuwi? Prajurit anyaran. Ora gelem kalah. Nganti dibuanting kono buanting kancane pokoke gelut tenan mau ana. Mulane jenengan telat tekan mriki. Lah nek ngendi mau niku? Eneng jangklon kono. Ketoprak lucu banget kono. Ora tau latihan nggo rasulan ketoprak. Dadi toprak iki ngadi pati iki dukuh. Waktu kene lha sing dadi pati iki RT-ne. Orang bar jaman ku setengah jam ku meneng wadono. Pak Duko ku muni, gak ada omong. Gak, patuh. Didudingi tumenggungi, patuh. Meneng wae, tumenggungi, patuh ya niku. Kleru. Ratau latihan. Berapa tenan ya? Wah, aku lagi gugu nganti ngomong kayak kloso kamu. Dek Tatin Cahayu. Nggih, kose. Gandeng le teko telat, jenengan bareng ketoprak. Iki ana pamundutan ketoprakan. Ngono. Saka Pak Oka Wibowo saka Amsterdam Belanda. Iya. Keparengaken? Kepareng sangat. Ya niku. Lakone opo?
minak jingga. Minak jingga. Saya tak bacakan ya. Iya, silakan monggo. Sih. Ya. Pasti ada deh. Ada ya, deh. Iya, ada dong. Dong gedang. Dari ini, dari Kajarta. Nggih, menika menawi saged nyuwun fragmen minak jingga Mbah Waluyo yang jadi Waito, Mbak Tatin, puyengannya Mbak Nikan utawi Mbak Tia. Men gayang dalu menika wonten apresiasi saweran 600.000. Rekeninge sinten? Lah iki rak ngono diomongke. Ora diomongke. Nek nang ngono aku ya wis bejaku ya. Oh, ya ora apa-apa. Piye, Mbak? Ikhlas ora, Mbak? Oh, ikhlas, ikhlas. Nggih, Bapak ingkang saking Antersam niki nyoba apunten gandeng minak jigone ora teko nggih tak timun. Mungkin dinteni ket mau. Oh iya iya, oke. Waitone sapa? Kula. Terus puyengane? Nek mboten Mbak Vian apa Mbak Niken, napa asing Lisa nggih? Napa-apa? Yes. Lisa. Manut Pak Oka. Oh iya. Heeh, sapa? Manut Pak Oka sapa siji? Oh Mbak Tia. Ora apa-apa, Nduk. Ku meneng apa to penak-penak. Ayo to kene-kene. Ngapa kowe? Kene kene ayo kene. Kowe dadi wis pokoke nek upamane kowe iki wayang wong dadi gunungan. Yen pun meneng bae wis. Lah kuwi kompak apik. Oh, gunungan ngono to. Wah, pancene sengendang ya. Nakale ra wis-wis. Sengendang iki telaten banget. Ha iya, ket biyen lho iki. Wiwit. Kowe wae to iki piyungan. Piyungan. Heh. Wae to piyungan. Iya, wae to piyungan. Kok to? Iya. Yen cok lewat piyungan. Ya. Ya ora ngasih kok patok kok minggu. Lagi ditotok-totok sih no. Eh? Lagu gamelan? Iya lah. Ayo. Totok. Totok. Terkata jemblem dayon bapak netol kiyem kowe dayon kowe dayon emoh aku dalange kok kok jadi kula lorae aku kepengen ketemu jerawaku garwaku heh garwa aku ora iso muni garwa lah kuwi keterucut kene-kene dayon bapak netol kiyem iki wis tekan taman ning Blumbungan Blambangan ora iso nek aku muni Blambang iki diajeng wae to puyengan injih iki wae to injih iki puyengan wang loro ayu ne podro wang loro ginu wang loro ayu aku bingung jadine ini ngapa tau nek pas ada uang ini ngapa tau minak jingga ki pincang nek pincang ki mereka ne tau lah ya neng nek buatan mereka ne tau ora nek liane biasa ora nek arang aja ayo piye ayo ngene ano iki lah wis kode buatan penjenian mereka asing ngerusakin apa tau kowe iki dadi wanita sengkeran wis telung tahun mapan nang taman Blambangan kowe kudu gelem ngladeni Akiyu aku minak jingga ning kula niku mboten tresna le jenengan niku ngene ya nduk Cahayu ana paribasan waiten trisen jailen saiken kailen apa bahasa apa wi basa Jerman witing tresna jalanan saka kulino waiten piye mah waiten Waiten trisen jailen saiken kailen. Aku emang basa Jawa di Jerman ke. Aku bingung. Jenengane sing pundi? Ngene ya wong ayu, ndi tanganmu. Aduh, aduh, kleru mengko. Engko ndak kleru ra ager-ager kene. Ora nggo ager-ager. Lah kuwi. Nek udu. Apa? Udu. Apa wong ayu, ndi tanganmu? Iki. Oh, kowe kok nganggo jam? Lah ben ngerti to. Kowe ora ngestokke dawuhe Pak Guru. Lah pripun? Anak-anak, sekarang ini musimnya nyamuk demam berdarah. Karo gigit itu jam 3 atau jam 10. Kowe aja nganggo jam, nyamuk emen bingung wong ayo. Masa nyamuk arep nyokot
jamku ora ya ora to ya. Mbah. Mati. Aku piye? Wes. Kene wong ayu manut to karo pon kakang. Yo aku mayu. Aja mah mongko nak tak cacahke kalonjono. Tenan purun lho, Mbah. Tenan kepenak kok aja, Mbah. Aku lah pripun? Adipati ing Blambangan minak jingga. Adipati. Adipati minak jingga ngoten. Kula mboten purun le jenengan Ji Adipati. Kok apa wong aku kuwi gelem kok kowe ora gelem. Ngene ya wong ayu. Lah kok bathuke barang iki bathuke. Kok ditenan iki aku yo kok ngene saya gila ni to. Wong mau gur biasa ngene kok dadi ngelet bareng saya. Saya suwe iki saya kepiye ngono lho. Tak ya aku wedi aja ngono to. Bathuke boyengan atos. Nek jenenge bathuk ya atos mosok ya empuk. Ana bathuk sing empuk. Apa? Bathuk abuh. Ya ora ono. Ampun ngantin ikut ta Kang Mas Adipati. Adipati ampun. Iki nek manggon ngene iki kaya minak jinggo keceblok. Eh penting mriku mawon keceblok mboten napa-napa kanjeng mbet mriki. Ora iso, aku kudu cedhak karo kowe wong ayu. Kene wong ayu. Waduh karo pon kakang. Waduh manut karo pon kakang. Wis to manut. Jenengan kok keceblok piyambak mawon mboten sah. Cedhak kula. Iki modene tenan iki yu. Ya wis, kowe mapano, kowe mapano ora apa-apa. Lah kok nek dadi kepiye iki? Ya wis, ora tau jawab. Kene pitik kangge duyak ya angger ketanggor gek gedhepek. Kok kaya pitik. Manut ya wong ayu. Mbek. Tenan aku ya wong. Mbemu bang. Apa? Lambemu abang. Remungir. Remungir. Apa kowe? Mumbangir. Terus. Letmu ning. Weh. Kulitmu kuning kok. Ha. Mbutmu ireng. Apa tuh? Rambutmu ireng. Oh. Terus. Sumurung. Su endi su? Suwengmu loro. Oh. Suweng iki nang kene. Kok mau dudi endi? Aku ora kuat munggah tekan gugur semen. Didengir aku kuat lho. Sing ditengetke ya ngono kok. Ngono bali mung genteng ret. Minak jenggo ngatret. RR. Ya aku panjenengan ajeng nyuwun apa ta Adipati? Aku laden ana wong as. Ayo, ayo. Wong aku ki wong kidul kono. Nek muni bayem ki basem. Muni bayung ya basung. Nek muni ayu cantik monggo. Wah, jenengan niku sampun kula dharanipun sampun kula cawisaken. Menawi ajeng dahar nggih monggo dahar. Nek ajeng mi nggih monggo mi. Maksudé kuwi sing tak. Mosik to, maksudé sampun kula sediaken ten gelas. Tak ten gelas. Kan kok marmut. Pare ngono ki ta. Aku bareng kowe muni mik cangkem kowe obah dhewe. Maksud kula menika mik wonten gelas ngenten lho Adipati. Lah iya arep nang gelas apa lambene ora diubahke wong nek mingkem rak yo malah ngrujuk irung. Nggih nah. Menika sampun kula cawisaken. Ning menawi ajeng nyuwun liyane kula mboten saged. Aku ora njaluk apa-apa. Kowe njaluk aku tok ladeni ora ketang pirang menit. Aku seneng wong ayu. Nyuwun ngapunten kula mboten. Kula mbok tak mriku lho. Kowe ning kono wae. Lah pripun to? Wong loro nglumpuk jejer. Jejer wong ayu. Kon jejer, kon jejer. Pripun? Kepenak lengku ngayahi. Kok aja ono kuwi ta? Tegese lengku ngayahi iki nyo duit ngono ki ra. Nek nyo ya nganggo tangan nyo kok nganggo. Duitku tak gembel, jupuk dhewe nyo. Wong kok ngeyel diomongi. Wong kok ngeyel. Kowe kepengen. Kok sapa-sapa ra ditubruk. Kene wae. Iki kok eneng penonton barang wedi. Lah jenengan ngawur kok ya. Ajeng napa? Gerdehe. Ngedehem kok nganti kaya ngonten lho. Ngantem sambukane.
Aku ki adipati ning seniman. Dadi aku ki ngopo-ngopo nganggo irama, mlaku wae kaya ngidak ketruk kenong. Lah piye? Ambek aku wae kaya rebab. Loro napas. Ayo. Aku mboten sanggih nembe. Ayo. Haning bareng. Kowe piye carane ngono kowe? Aku kok ojose wedi to iki. Ampun Sembrono, Adipati, ampun Sembrono menika adik kula kaliyan kula ngajeng. Liwat. Wedi kok. Rasa liwat. Rasa liwat, Dik. Rasa liwat. Lah wong sing sike we mek ngene lah aku piye jare? Kalian rene. Ayo gek lewat to. Manut takson pundhut. Jangan. Aku marang sliramu ora iso diporo telu ming diporo loro ing antarane you and I wong ayu ai ran ai ne sakmono netra kaca lendre yento kowe banyu aku telese, yento kowe geni aku panase, yento kowe anglo aku carete, yento kowe jaran aku senu kok kepakan. Tuh kowe jane nek jaran ki ditumpaki iki ditumpaki gene saiki gelem ya. Menika mboten purun, namung nek biasanipun nek jaran menika dipun tumpaki. Iya. Pun mboten kiat to. Wis bali suarane. Wis bali suarane. Bali ning suwung. Ada sar putra nyona. Palendra. Yeah.
barang ijo ning kadipaten, kowe kawulaku, nek ora manut karo aku klakon tak tukil gulumu. Sebab kowe iki wanita sengkeraku wong ayu, manuta ya wong ayu, aku kasar iso, alus iso. Ngono arep mbuktekke kasarku apa alusku wong ayu. Aja meneng wae. Kowe ngomong, kowe suwe marake gregeten karo aku wong ayu. Kula nggih gregeten e kalih jenengan. Oh iya, kowe arep tak kletrak, kletrak. Aklapa penggalian kanthi wening wong ayu wong urip ning ngalan donya sing diupadi apa ya mung kesenengan kamulyan monggo wong urip disenenge yen sugih bondo lan sugih harta kaya dene adipati minak jiwa ngono ya ngayu manuta gelem ora gelem ta kula puran kalian panjenengan larang ngono larang ngono larang kula ping kula kan ngelak pengen mi kula dipendetke teh niku lho menjaluk teh kepenak banget aja minta apa wae tak pundutke aku tresno lahir batin kelawan siram antine ana kene tak pundutke teh wong ayu ayo niki wau kethopran pamundutane sinten aku ki njupuk ke wedan bojo wis rampung wis lunga ora undhel-undhel piye nek ngono tak ombene dhewe ha telek telek nggih matur nuwun tak ambe lho Napa tak kok ngeduplak kutu. Aneh-aneh tenane. Nggih, mbok cingakan, mbok cange. Nggih, mbok cange kok mbok cingak. Nggih. Niki mau pamundutane sinten, Mbah? Saking Amsterdam napa ngaten. Saking Amsterdam. Enten transferane 6 juta. Heeh. 600. Lah ya nulis kodanan siji. Nggih. Oh, ada request. Ada lagi? Di sini juga ada ini. Siapa yang kirim pesan siapa? Gatot Jatayu bukan? Bukan ini. Oh, dari Kustiming di WA saking Sulistyo Serang Banten Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu ki. Kula nyuwun podhang kuning wo sampun. Ya, podhang kuning wis. Ana tindih ra kuwi? Dalem? Ana tindih ora? Ada, nyawer 250. Wah, berarti mau nggo aku ta? Transfer nggih kula kok niku. Wah. Wong sing ngersake sing digersake niku Mbak Tatin sing sing ayu tambah lemu lho. Ya ngono. Berarti engko Mbak Tatin 100 aku 100 lha le minangkani nyanyi mau aku. Lah lene kan sing iki kelakonane sinden gelut karo dalang. Ora apa-apa. Sinten mele Mas Dalang? Lah iki enten assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu ini saya penggemar Mas Dalang Yusuf. Badhe request sesi deman nyawer 500 benjang transfernya. Oh nggih mboten napa-napa. Soalnya posisi di Taiwan kuwi ya ora apa-apa. Waduh sarumen. Lah apa to? Seneng negara kok jiji men. Lah kok iso? Mbok roti wan ngopo. Lah kok roti roti ra mung dadi Taiwan kok. Lah ya ning ya aja dublakake ngono kuwi kok. Ora bloko menyerak kowe. Ayo. Ya. Jaluk lagu apa? Sesi deman niku wonten request to? Iya, ini dari Mas Rino Bekasi. Nggih. Nyuwun rujak jeruk kajenge digambyongke Mbak Tatin ingkang nyekar Mbak Elisa. Mangke transfer 500.000 via Pak Gatot Jatayu. Oh, nggih. Sekalian ya. Dari Mister Profit. Wah. Profit terus iki. Minta rujak jeruk pokoknya Mbak Tatin kudu joget. Iya.
Oh, kudu joget ditransfer. Mau wis ngrapalan lho yang narko joget malah ngrapalan nek rapalane iku men. Men apik jogetane. Anu, Mbak Cange. Nggih. Tati niku selain penyanyi juga penyinden, juga yeah. Penyanyi dangdut. Wah, nduk cuku yang dangdut itu tenan lho goyang nang endi jenenge Praci ngono bokonge iso tekan Klaten. Kok iso? Lah saking pintere. Oh. Dadi arep mulih dadak nang Klaten golek bokong. Ya. Nyirap rujak jeruk riyen. Napa? Sama Elisa berarti ya? Oke, okay. Yeah, sama Elisa. Ya. Nggo jumeneng. Iya, nasi sedeman. Yang apa? Lah aku nek wis minak jinggo iku larang lho minak jinggo iku ngamur. Aku ya wis puyengan, waito puyengan. Ya wis lene. Kiyana. Kiyana WA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng pentas Nak Yusuf, semoga Allah selalu melindungi. Amin. Seko Pak D. Suharno Jogja, salam kagem Mbak Titrot lan Mbak Elisa, selamat meramaikan panggungnya. Yo, pikantuk salam saking Pak Suharno Yogyakarta. Oh nggih, Pak Suharno Gondong. Senes. Oh siapa? Pak Suharno, Pak Suharno. Oh nggih, salam kembali Pak Suharno. Nggih, kula badhe aturke. Iki ana request neh. Endi monggo? Ora ana kok wis engko sik kok ora ya ana. Ya. Nek ora nang tak request aku. Monggo njenengan jeneng request napa? Iwak payek. Ya. Yo ora iso. Yo latihan. Bocah tipis kok suarane landung ki tandona ngene kok endi. Mbah, lha ora ketok ora ketok ki, Mbah. Rejang rejang iris. Rasa ngajari. Aku ki neruske ngono lho. Kuwi ki meng apa ya jenenge ngewangi isi mengisi kekosongan hatiku. Oh ya mah aku iris. Ayo Mbak Tatin, aku tau oh ben api kan wong loro duit mau jare. Nek ana ya wedang pahit aku wis tau nembung wedang pahit ngono kuwi ngene teh siji kecemploke gelas. Terus piye, Mbak? Lah ya kental banget ya aku dadine esuk-esuk lek nguyuh merkoso. Lah ya ngewuhke jare njaluk pahit dikeki pahit kok mong. Dadi sik ora nganggo gula ngono lho, Nduk. Ora kok. Nek aja didekokke ngono to. Lah iya. Mbok ngadeg to, Mbak. Ora iso aku arang-arang wisan ayo. Nah, yaene iki urung. Gila yang udah tes saya kyo. Ini pas zaman corona wingi ya paling rapi demam saya kyo wes. Wah. Iki kurang ngenai yo nak nak tuku biasa yo orang ini kyo. Laba. Yo reader kebo. Ah ngawur menghina kebo. Laba. Paling orang yo tuh atas. Rasa yo le asar kyo. Yes orang yo ngepanjang regane ngono kyo kok. Lindringan. Mekita tiyai roja ekin acar cer jaro yo pas arep ngono ki anu sone iki rada konslet.
ya ora iso napik kok. Nggih. Neng layah lembah lembah. Kula. Kula pasir saiki. Jawa ramba rawet. Halo Mbah, golek bolomu kene Mbah. Cing cilik ning gedhe lho. Endi to? Wah, kaya kacamata nang ndek. Oh. Aku yo gumun ta semono kok gedhene kok jenenge percil. Lah iya toh, bingung ke toh. Ini sias joget? Sias. Ini gawane meng shell, nganggo shell atau apa ya? Betul apa apa. Oke. Mas Sulis kaya nganu wey. Kaya biasanya ya. Ngarani. Wes kerep wong loro gatu-gatuan pahis. Loh, wes sepel iki. Saobahku dek wes paham. Dek arep gabungan versi Dursasana. Eh, kok Dursasana? Lah apa? Ya, ya sing biasa. Oh iya, iya, iya. Nora suwe bapak ne dole wos teko Thank you.
menika saisane ya. Pamundutanipun saking pamundutanipun sinten? Pak sinten nggih Mas. Wala. Aduh lali aku ne. Mister sapa monggo? Mister Prof. Ikan ada duo yang dari Pak Gatot tadi lho. Oh nggih. Bekasi dari Bekasi. Oh dari Bekasi. Iya, ya, sama yang satu dari Mister Profit. Oh, Mister Profit. Oh, ya siap matur nuwun. Oh iki ana sing saking Mak Sulistyo wau nyuwun ganti lagu sing liya, sing penting sing nyanyi Mbak Tatin. Iya. Oh, wih. Nggih. Terus ana meneh sing request rek lagu saking Pak Bejo dari Tulungagung ngersakaken Perahu Layar sing nyanyi Mbak Elisa sampai 250 ditransfer ya. Waduh. Arep sing ngendi sikik. Anu dhisik, Nduk, sing ndi ta mongke sing ngersake sing nyanyi Mbak Tatin mau apa mau sing anu mau. Oh, lagu liyane ya sisan Perahu Layar wae. Ya, muga sesidemane wis ya. Pokoke wong loro ki Perahu Layar kabeh. Nggih, Perahu Layar kabeh. Menangani pamundutan. Nggih, menangani kur ya. Wale lepok. Dadi meng 20 juta wong kur-kur. Monggo. Lah. Lah kok iso? Saiki wis dadi 100 ya iso koyo Mbak. Oh, syukur nek mundhak. Aku iki sik 20 koyo nduk. Apa lagu ini? Melayang dengan sepenuh hati. Iya. Langsung Perahu Layar mawon. Nggih. Ya. Kanca Perahu Layar? Perahu Layar. Yeah.
ono meneh apa ora. Mengko dhisik tak golek aneh. Ya. Nek ora enak ya wis gek bubar. Ya. Gek ngaso. Iki jame wis jam 12 nduk. Oh ya. Iki ya neruske lakon dhisik wong lakone isih dawa. Ya. Ya matur nuwun nggo Mbak Elisa lan Mbak Tatin Titrot. Ya. Sami-sami Mas Yusuf. Halo Mbah Waloyo. Matur sembah nuwun sanget sedaya. Ya. Ayo nduk neruske lakon dhisik iki kahanane tintrim. Ya. Ning sadurunge neruske lakon iki ayo njurung pamuji marang ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kirim Al-Fatihah kagem kisina nugraha kumiwah kagem Kanjeng Sunan Kalijaga. Ya. Khususon ilaruhi kisina nugraha wa ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga Al-Fatihah. Auzubillah. Amin matur sembah nuwun wekdalih. Ayo nduk neruske lakon iki tintrim kahanane nen. Napunten iki di WA Pak Toni yang punya hajat. Nggih. Kan iki kula aja pamit kali Mbak Tatin tapi mengke ndak anu an minta lagu Satru 2 nek mboten nggih. Request dari anak lanang Satru 2. Wah lah. Lha ngapunten nek Satru 2 tapi mboten wonten elektone niki Pak. Jadi mau diganti mboten? Oh, nggih, sasagete berarti untuk Pak Toni ya, satu lagu ya, Mas ya. Apa itu? Apa, Mbak? Berdua. Sing gayeng, sing gayeng. Oh iya. Ya iki diulur wektune urung sida. Ninggal katresnan ya. Oh iya. Sarep mulih jane mau wis melar kagok, dadi tekan kono bali meneh. Iya. Rezeki akan kemana kalau kesini ya sudah. Ya sudah. Monggo. Ninggal katresnan nggih. Ninggal katresnan. Mending ninggal arisan. Monggo. Iya. Ndak ngangsur nggo. Oh, gelo. Gelo ya, gelo ya. Iki siapke? Piye Mariano iso ora? Piye Mar? Pinter. Mariano iki gaweane nek meng gelo weh. Heeh ta. Iya. Ket biyen gelo. Monggo. Nek sampun pun caisaken gelo minangkani pamrutan saking putra kakung saking Pak Tori. Monggo. Mas Dito. Yo, datos. Kau
Salan Mbak Tatin ditruat. Iya. Kok le mantep temen lho. Lah ya men lega. Ning ngono sesuk ngece. Lah. Ditruat biasa. Oh ya, ditruat biasa. Nggih, matur sembah nun ngaku. Isih sami-sami Mas Yusuf. Tatin ditruat biasa. Ora anggo biasa. Tatin ditruat. Nggih, nggih, Mbak. Matur sembah nun Mbak Elisa ora urus anu ora karus alasu. Ya. Anggem kali Mbak Tatin titrot biasa ya matur nuwun kali matur nuwun kagem Mbah Waluyo kalau ngomongnya secara medun ya ayo ndok iki kahanane tintrim ya kahanane mencekam ya ndok punapa ta merah engson Tetrap silanero oh ngecomakan astaniro kali astaniro kali pisan yen ngandika makawi obronto
Pong yen ngandika magawya Bronto Pong